Ya sini, ikut nyanyi duet dong. no, duet Oh, no. enggak mau. Kenapa? Masuk akeh dhewe. Enggak mau aku. Kenapa? Yakin nggak mau? Enggak, Yakin. enggak selera. Ya, kalau sama saya nggak selera nggak apa-apa, tapi Nggak. sama Mbak Ika masih. Enggak tipeku bukan seperti tipeku Prastiwi kok tipeku. Wah panjenengane iki mesti anggere nyuwun yo lin transfer iki juta-jutaan. Iya. Sak lague. Iya. Ya Mbak Ika. Tambah iki sewan ora Mbak Ika? Tambahin mboten. Rasa. Wes arep modar. Aja. Megap-megap. Wis akeh, Pak. Piye perlu nafas bantuan? Oh mantuk ya. Bantu. Napas bantuan yo dikompresor cangkeme. Ora sing tak kon ngene wondoe lho. Kan ISIS ta. Yo ISIS ora metu ora metu angine iki nyut. Wong Brebes. Ya. Sri Uning berduet berdua. Ya. 100 kita transferan ora saka aku lho. Ya. Oke. Iki nang buktine kok. Ya. Bawa nih mboten? Bawa? Bawa? Dibawani. Iya. Putri kang sulisteng warni Neno Sri Huning Mustika Tuban. lelo. Gantian ora, Mbak? Mbah aku manut. Gentenan kok ya wong didumpung loro kok. Putra Kanjeng Sira lawe Nduk. Hah? Nduk preng. Tak merangkeng bajana kara Bebelo. Bebelo Wiratmaya Neno. Tan wurung Sri Huning gugur Bareng. dadi musti kaneng Blak den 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 den. Yo nyonya dampani sik. Yo nyo iki piyai loro. Oke. Tak talangi sik mergo mlebune ning rekeningku. Dadi aku sasa ngowah-owah. Pira ae kuwi Mbak Ika? Hitung. Hitungan. Kok nek kurang Wis barang. malah kaya wong nang pasar. 1 juta. Lah ya 500 kok Pak Tristianto kok. Lah, kamu? Lah saya sudah aku ora butuh kaya ngono. Ora loh. Kamu cuma duduk kok dapat 1. Lah, kamu bisa nyanyi kan ada pementasan wayang. Mosok kowe arep nang kene gedabikan dhewe nembang dhewe. Ya sini, ikut nyanyi Duet dong. no, duet Oh, no. enggak mau. Kenapa? Masuk akeh dhewe. Enggak mau aku. Kenapa? Yakin nggak mau? Enggak Yakin. enggak selera. Ya, kalau sama saya nggak selera nggak apa-apa, tapi Nggak. sama Mbak Ika masih. Enggak tipeku bukan seperti tipeku Prastiwi kok tipeku. Yang cendi iso ngubal-balan. Yo, mangga. Ya. Sri
Penak ta? Iya. Sak sriyuning 500. Iya.